nak wis duweni rasa benci, berjuang kaya apa, kowe tetep wae dianggap salah. Halo dulur, assalamualaikum. Ketemu nang vlog seranane Bu Susi. Cuk, kancani Bu Susi siap-siap buka warung. Nah, kayaknya buka warung sekitar jam 5, mergane nyong turu ming karo anak-anak. Mbahne gek nginep nang omah. Bar disapu resik tak dilap to men wangi men resik gek tak usung-usungi bahan-bahane. Bar ngono njunjung bubure nyong tangine jam 3 guys wis bubur kayak tak didunggahake rono. Ha gandeng arah tak resi-resi ya iku mbahane tak tokake ndike. Nah kayak wis rada padang. Ija repet-repet kok memeku mbah arak dipe karo apa Bu? Ayo karo sak-sak karo angin barang kuwe. Ya kayak tak dilap mejane to. Abar kowe masang gas. Nah arak berjuang kaya apa rewangi tangi esuk gasi nyambut gawe nek wis duwe rasa bencian atine ayo tetep sengita karo nyong. Yo tetep arak diungkit-ungkit ae kesalahane nyong, tapi yo priye meneh wong jen salah ngono itu gampang disapu ayo dipel barang men resi. Syukur-syukur yo atine tak dipel to men resi ngono. Nak dadi wong ora duwe iki jan ora kepenane yo direndahke wong ae kono kok Pak Prabowo kok nine rakyate ora gelem dadi wong sugih ayo jan kebanget ngono nang kowe. Nah ki anake nyong jedo turu to. Nah sing ngepelke nyong ketekawon barang tak dipel wangi dadi nyong ngedoli bubur kowe ke siap. Nah bar ngono nyong arak ring pasar ki tuku pangsit karo arak kecap nangun bakul langganan biasane kae nyong siap-siap to lebar bali saka pasar nyong siap-siap ngedoli bubur ngenteni sampeang-sampeang sing do arak tuku kuwe ya tanteni aja lali do tuku.